tembangno karo bocah papat lali janjine ben seneng sapa sing kerenan iki sing ketampa nggone nglamar langsung dadi ya Pak tungeran janji lho awas tot tot yo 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 Mas Agus, panggilan Tuban Wilujeng Dalu Mas Agus. Bapak Sumeh ngepah Wilujeng Dalu. Jiwa, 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 tengah jiwa. Lali janjine, tandane alasane. Mas Joko Wibowo, sak rombongan ibar campur sari ngeluruk Karang Gondang Wilujeng Dalu.